luar biasa iki men para pamirsa YouTube iki men kenal nduk. Walah iya. Saking tlatah pundi? Saking Gunung Jeruk Legi. Wah, tanggaku nduk. Wah iya. Tanggane dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawanan mangun Ayo ul. kampiling sesrene aku nunggu kowe Bengawan Solo. yen tak telepon malah layani aku Ciwel, ciwel ala ciwel lali janjine kandhane alesane mangkalake. Hae, hae, hae. Jancane kowe ning endi gelagatmu saja. liyan Hei, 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 hei. Hei. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Ya. Wah, jan alhamdulillah Nduk bengi iki awake dhewe iso nggelar kelir ana ing kawasan wisata Warkoplo ya. Dusun Klegung ya. Wah, jan pokoke mewah tenan bengi iki. Wah, lah iya, Nduk. Ya. Lah iya. Wah, jan. Wah, bengi iki pokoke dirawuhi wah jan luar biasa, Nduk. Sapa? Ya kuwi panjenengane Gusti Raden Mas Kukuh Hertiasning saking Ngayogyakarta Hadining Rat we. Alhamdulillah ya Nduk ya. Pokoke kula ngaturaken matur suwun nggih ya. Kagem Bapak Penewu nggih Bapak Lurah miwah sedaya stafipun warga masyarakat ugi Raden Mas Kukuh Hertiasning Nduk ya. Saking Ngayogyakarta Hadiningrat ya. Bapak Haji Suparto wah jan luar biasa tenan Nduk. Wah iya. Le ngebosi kayake. Wah, pol tenan nek kowe. Iya. Ya iya. Nggih, ugi Mbah Warno, Bapak Warno minangka kagem lokasi Lembah Oyo menika minangka ketua Pok Darwis ya. Kelompok sadar wisata mengko Mas Bagong bakal njlentrehke Nduk. Oh iya siap ya. Ya wis jan luar biasa tenan iki ya. Oke Bapak kula Bapak Kamdani nun sewu. Bapak Kamdani ingkang sampun ngalor ngidul kados kitiran murih sedaya saged lancar ya. Oke Bapak Muhisam lan sedaya masyarakat wis ya dalu iki dirawuhi Bapak Ketua Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Gunung Kidul ya Bapak Agus Mantara ya ugi Bapak Kapolsek ugi Bapak Penewu wah jan luar biasa Nduk ya
Wis pokoke matur nuwun kagem sedaya ingkang sampun nyengkuyung kula. Mbok bilih wonten ingkang kula ingkang kirang kula sebat asmanipun kula nyuwun agunging Samudra Pangaksami nduk. Oh lah iya. Ya. Ayo saurunge wiwitan gegendingan ayo tetepangan karo para sinden sik nduk. Oh iya. Heeh. Seka sing sisih kulon dhewe ya. Menika panjenenganipun kula tepangke, tepang dhewe, tetepangan dhewe. Hah? Kulone mriko. Paling kiri. Nggih. Ngapunten Bapak Dalang. Nggih. Ayo. Ngapunten Girindo. Nami kula Sinten? Preti. Wah. Wah, jos. Luar biasa iki men para pamirsa YouTube iki men kenal nduk. Walah iya. Saking telatah pundi? Saking Gunut Jeruk Legi. Wah, tanggaku nduk. Wah iya. Tanggane Pak Dalang menika. Nggih. Kabaripun sehat? Alhamdulillah sehat Pak Ya. Dalang. Nggih. Nggih, matur suwun Bu Dami utawa Bu Preti ya. Sing sisih tengene monggo Bu tetepangan kalian warga mriki kalian para pamirsa YouTube. Monggo. Matur nuwun Mbak Nggih. Yu Cange. Oh nggih. Nggih, nderek tebang nami kula Yu Paini. Wah, Bu Paini. Ya. Nggih, Saking saking Munggur Watu Sigar. oh wes alhamdulillah. Nggih, matur suwun Kang dalu menika sampun ugi rawuh wonten ing Pok Darwis Budaya Argatirta ya sing diketuani Mbah Warna, mbahku dhewe kuwi udu sapa-sapa ku nduk kuwi mbahku dhewe. Oh ya. Lokasine ana ing Ground Camping Pesona Lembah Oyo. Weh ya. Ya. Nggih, lajeng monggo sing ingkang sisih kananipun utawi wetanipun monggo Bu tetepangan. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Oh nggih, sugeng dalu, Diajeng Ki. Limbuk. Nggih. Apa sih Mbah ya dadak memperkenalkan diri to? Pamirsa YouTube lho. Iki Piyai Klegung wis kenal karo aku kabeh lho. Wah, Nggih ingkang dereng tepang. Oh, nggih. Mbok menawi ingkang taksih timur. wow, nggih nggih. Kula nami kula Trinil Sudarti. Ya. Trinil Sudarti. Kula asli saking Ngunut, Jeruk Wah. Legi. Sakmenika wonten Jakarta. Lah ora saiki ning Klegung iki kok. Saiki ning Klegung, Ding. Saiki ning Kepiye? Klegung, Ding. Ah iya. Manggen wonten Jakarta. Oh. Niki bot-bote kula nunggoni putu. Wah, nggih matur suwun luar biasa sekali Iki kowe sing antusias. dalang hati-hati lho, Le. Iki ning tanah leluhurmu lho. Wah, nggih siap pokoke. Niki mboten Hati-hati. sanes lho, Lur. Menika buyut Mbah Wirya nggih. Mbah Wirya. Mbah Wirya Bagong. Sanes Nggih. sinten-sinten menika. Nika Yes. putu piyambak. Putu